Jelas sudah ada official. Dulur-dulur semuanya mantap Bandung. CV cetak semen monggo Masku. Ayo yo.
prawira sing dalu. Yo yo yo, TV cetok semen yo. Masku Tarno Tania Jaya sudah lu masku sehat-sehat. Dek minul wae sapa keluarga besar CV cetok semen pundi? Ragil maju. Sing nom maju gerak nek. Iya. Nek sing tuwek iki bagian buri wae. Sing tuwek iki ra payu. Bagian ngelap. Dik Ragil, mugi kunjung keluarga besar Seragen Bumi Sukawati buat omku Om Tarno Tania Jaya, salam rahayu. Salam sehat selalu. Yuk sing nom maju. Ya, nom Dina maju. payu. Nah, sing tuwek poki shoot di sana. Mbak Yati kayak kene loh Mbak. Sing Pak Cito nyun sewu. Nanti tahun depan next time penyanyi aja sing tuwek sing nom bae. MC-ne ampun sing tuwek ya. Sing nom bae ya. Bose. Oh iya. Ayo bang satsu. Ayo. Seladalu ya. Prank kuning dadi saksi. Ana ngendah Bumi Seragen asri. Gawe kangen ning ati. Mitra apa siramu ra krasa kangenku kang tanpa upama dilanjut apa meleh? Bebasin apa menika? Dilanjutkin apa meleh lagune? Apa Bos? Menika nggih Dik. Oke. Telingsingan. Telingsingan. Dik Minul, Dik Ragil. Menika
saking Madinah nggih mirsani. Oke, sinten? Sunarno Atar, waalaikumsalam. Trio gendeng. Dari Madinah doakan kita bisa ke sana ya. Amin. Pring kuning dadi saksi ana ngendah bumi saken asri. Habis ini ada iming-iming siap. Keluarga besar saking CV Cetok Semen. Habis ini ada iming-iming dari Sultan BC. Wah. Oke, siap. Nggih, bar Pade Pardi. Oke. Lho, gak senengane nang petengan to, Pak. Gak aja nang petengan, Pak. Habis ini nanti ibu-ibu lagune Ya Taiba, Ya Taiba. Ya, Dek. Bareng sampan pepanggian nyatane njur luluh atine nganti waka perpisahan nyatane njur padha matur sembah nuwun. Pak Rajito ditenggol Pak Rajito. Ngapunten mboten pinarak wau. Langsung mriku. Dek Mino.
mung dek wiwit kan iso nambani ini ibu-ibu yang di belakang, misalnya nggak ketok TV-nya, tinggal buka HP-nya, buka YouTube, ketik cerah foto Cijantung, ketik jelas nada official, nanti langsung nongol. Oh iya, Mbak Nawa nanti di rumah ya Mas ya, bisa dibuka kembali. Oh semalam aku syutingnya ya. Sing biru dhewe iki masyaallah ayune kita ya Allah. Nah iki sapa iki? Yuk, piye kabarmu yuk? Ibu nanti di rumah bisa dibuka ya Bu ya. Ya Allah. Nah, ini juragan nih Mas. Kalau wis telorot-telorot gitu. Lah iya juragan ki. Nah, sebelah niko juragan sate barang niko. Insya Allah itu nanti ibu-ibu calon hajah semua insya Allah, amin. Amin ya Allah. Aja sumpah lawang bagus, tresnaku ing kira bakal ayu. Ora suwe kono bali. Dek Minul, kita wis kangen-kangenan kali warga Kedaung. Ayo Dek, merapat ke ibu-ibu sana Dek. Yang mana? Yang lagi duduk-duduk santai. Ibu joget, ayo. Nanti merapat ke sini. Dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu.
wong ayu ganti laku kudu ati riten siang telu tak lakoni Pak No awakmu ki lagi nang apa to kene aja ngendi dhisik kene lho golek pulpen sih arep ngopo iki cara rekeningmu oh iya lali ya pokoke pakai rekeningku wae dijelas amanah. Nanti buat bapak-bapak, ibu-ibu yang lain juga ditunggu lagunya nggih Pak Nong nggih. Iya Dik. Gabung bersama kita. Jelas nada. Jelas nada, jelas. Nek kira jelas tok ki. Sindi. Iki ora tau jelas ki. Sabar ya Mbak. Uripe ra jelas, janggote ra jelas. Kuwi larang yo masamu. Pipine ra jelas. Kuwi larang. Gak ero to awakmu. Irunge dilesep malah janggote dimenekke. Iya. Mbak sesok tambahi 2 senti. Rasa kakean ya. Sabda, Dik. Sabda pandita. Cipta keling sehat-sehat adikku. Sesek mlebu sedeng sakit dadi lewong atiku bisa ketemu wong ayu ganti lagu kudu ati riten siang telu tera kelinces Ragil tak kenal maka tak sayang. Iya maka kenalan sih Pak. Namine sinten? Oke, yuk salat dalu Mas. Ayo salat. Sabda pandita ratu.
apa-apa, yang penting hari ini Pak No harus bahagia. Iya. Iya Pak No ya. Sultan BC Akbar Hakika CV Cetok Semen yo. Sponsor kita matur sembah nuwun. Katur sponsor kita wonten Akbar Hakika sembah nuwun Masku. Ugi wonten Sultan BC, wonten CV Cetok Semen. Ayo ki das-das. Nah, siapa yang bangun rumah tuh bisa CV Cetok Semen. Nah. Iki cetok etuk. Siapa yang mau akikah, mau syukuran boleh. Menghubungi Mas Jito, Akbar Hakika. Iki LC ku nyebar yo. Kowe kono bagian kene lho. Nah, sing penting mulai rameteng wis. Kene ae aku. Iya. Kowe karo Pak Demitra kene wis. Aku ngenteni tenan. Diragil. Iya. Tuwek karo tuwek yo. Ya Allah wajib. Iya, pokoknya Mas Bambang paling terlope loh. Iya. Gil ayo. Ayo Gil. Aja sama
lali rasa kangen ra bisa mari mung dhewe kang bisa nambani Dalam Mas ternyata memberku luar binasa di sini loh Mas. Juara tadi. Iya, kayak Mas CN ora Mas. Lalalalalalala. Gil, aku sing tuwek-tuwek kene ya penak lho, Gil. Masa? Metu terus lho, Gil. Tenan? Ora ketang sithik-sithik metu. Ayo Gak Gil, apa-apa, lanjut Mbak. Gil. Aja sama Lanjut ya. BC Mania monggo Maksudnya apa dibalik no? CV Cetak Semen monggo Ayo. Akbar Andika monggo Pokoknya Mas Bambang. MC ini kaya celek Ayo joget kene lho Mas. Pade Supadi wae sapa maksudé sampai bawah Mas Bambang Pripun, gimana Mas Pak? Bambang? Nambah mlen apa mboten? Mas Bambang Oh sampun. Lho, ngombe jamu li kucing suwi kok empun iki lho. Mas. Dereng krasa, Pak. Apa? Lagune apa? Ayo Gil. Ongkos. Dik Ragil Halo, Mas. Dik Yati menika juragane mie ayam nggih mirsani Ki mau wis entek ora krasa. dereng telas Dereng telas. Dereng, Mas. Kurang saiti lho, Pak. Kurang Mas saiti. Masku Mas Geger sing dalu Oke, ayo Gil. Aja sama lawaku Tresno Sultan BC yo CV Cetak Semen Gase Oke. Ayo. monggo bosku Maseng Monggo Pak. aja sagampang
prasetyane Mas ora agawe Jawa dirake Pak Ngadiman Ferry prasasat loro tanah tok Jambi mbok aja mung lamis kang wis dadine banjur didek Keluarga besar Pasar Rumput Pak Ngadiman Ferry Sembandun becik aluwung prasetyane Mas ora agawe Pak Dimitra Rakil Masukin wong demen citra uripe rekoso milih sawiji endi kang suci tanggung bisa dilanjut apa meleh niki ampun mandhap priye larane lara ora kaya wong kang nadang uyuh mangan radoyan rajena dolan nang omah bingung
padha kusuma ora krasa apa panceteko balung janur sawangen iki awakku sing kurung matur sembah nuwun bosku. Mangga bosku. Masuk deh. Aduh. Pak Demitra. Mangga lho, Dik. Yanti sering dolan nang omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno margo kelingan iremani Bu Mida, monggo. Sing hae sapa iki sing ngersake sapa mau? Ya sakarepku to. Loh, juragan manuknya mana? Murai kan burung toh, Mas. Burungnya sapa? Yo, Pak Ewi mau loh. Burung kakak tua hingga di jendela. Silakan pilkada. Iki belum hae kayaknya enggak gayeng loh, Mas. Bodoh amat. Iki bose cetok barangnya mana loh? Aku tadi udah nyebut-nyebut cetok engke loh. Hah? Paling ujung. Nah. Bos, ini udah tak promokan wis diparingi tempat go ganti, paringi dahar kok aja lali dasar lemot. Aku mau rong maam sayur asem ya. Tak bungkus ya, Bu. Monget. Minul ki walati lho no, Mas. Oke, Pak Sias mboten Pak niki, Pak. Positifen kang pundi? Mong jalaran pepisahan masuk deh oma waktuane suwe-suwe aku tresno margo kelingan direng manis yo pede iki opo no
Mbah Sugeng. Sekop. Mbah Sugeng. Sekop. Punya lagu mboten, Mbah? Punya lagu ndak? Bubar, Dik. Enggak punya. Sesuk aku arep malam mingguan. Hek? Bubar. Apa payu? Payu nono, padake MC ne sing kono kae MC sepuh. Kita merapat ke belakang nyun sewu mohon izin lagune napa niki? Lagune Ireng Pak Manis. Capek gunung, oke. Bablas ke, Pak Nok di DP lho kae. apa? Ajak di DP Pak. Ora DP-DP-nan. Oh, kes to. Kes. Oh. Bablas ke capek gunung, Dek. Oke.
Bandung Pak RT, Pak Mariono. Tresno iki tak ditepke jaganannya di salawase. Tresno iki ra bisa nadyan kono nek kono papate. Monggo yang belum maju monggo. Iku maju kabeh pokoke. Oke. Pemujiku marang Rondo komplit. Oke. Masuk Pak
Enak apa Pak Dimitra? Samar Yono Marti, juragan ayam. Itu bil wong legan golek momongan. Niki blonjo napa Bayu badhe pindahan. Ampun kula sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal
Nuwun berkah. Tinggal katresnan masih. Tinggal katresnan. Sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sahabat karo sapa
bos ayo joget. Berikutnya berikutnya Bintang Nyari Pakar Mata Sakit yang sakit jelas saja mundur
buat Akika, Sultan BC, Biki CV Cetok Semen, sedulur-sedulur warga Kedaung, Mata Sebandun, salam santun, salam sehat selalu buat seluruh Kidul Indonesia, Sebandun. Mohon maaf bila ada kurang-kurangnya dan tinggal kurang sopan dengan akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun matur.